Ayo terus duk. Alah lagi apa ki ngono? Pocok aku. Kalah delok. Boyo iwak neh. Hah. Ora kelakano. Kok kok. Ora tak ketone lho. Angkat matik golok. Apaan? Sipune madat. Matik neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi setelah sekian lama. Kembali lagi ke Waduk Bendo. Spotnya masih yang baleni sing dhisik. Ngendi? Plok-plik. Spot andalan. Karo kayak sipu. Ayo. Sipu Ora mancing, Lur. Wadan neh. Sipu plok-plik. Karo kuwi sipu prau. Wis. Halo. Oke lur, langsung saja gas prepare. Bro, langsung saja kita mulai permancingannya. Umpan seperti biasa. Lumut. Lumutnya semi. Spot masih sama, baleni spot dulu. Plok plik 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 plik. Tadi sudah saya bom. Oke. Oh, emberan kok. Ada perahu tak? Oh, lah ngerti om manus mlakune penak bensin. Duh, ya aku tak renang ngono. Iya. Cok ono rebo. Oh, matu. Bis, teman-teman, melumut di kuak dadi babon. Silau kambangnya. Tuh, alah. Masa ya ini wis oleh sampel. Alah, iwak. Oh, bocor aku. Alah. Cek lo lah. Kok. Alah, ikan marah-marah. Ya ini kayak sampel. Oh. Lo, sorry lo. Jos bolo, agak dicemplung nih lo. Langsung disantap. Bendo.
Cari sapa bedo angel. Kaya ngene gampang ya. Ayo cari ikan yang kedua. Maskot, maskot, maskot. Yo nih. Tuh silau. Silau lur. Cek iki setelane ambange rada koken timbele. Jajal tege anyar lur. Padha produke Sikari. Ning rupane biru. Sengaja pakai tegek yang murah-murah saja. Tari sensasi. Aduh, matahari ini kok ini rada geser lur. Matahari ini dari sono. Buset, kayak kono kayak rame. Iwak wi. Hau bolo yang sebelah. Duh, iki kok yang ini panas ya. Matahari ini langsung menyengat bolo. Iki ra ketok kameraku kayak gini. Terpaksa rada menggeser iki. Rada geser nah. Walah enek sing keri jebule. Maskerku. Nanti tunggale, ayo. Panas lagi, panas lagi. Atau geser ya. Kau melaku, yo. Plus. Lah. Duk, alah apa ki? Iwak neh, alah. Ikan terlalu mudah. Telung nyari. Benda lo, jarene angel iwak. Oh, ikan yang ketiga.
Wah, panasin neh, rotok geser neh iki. Ayo, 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 neh. Nang elok engko oleh lho. Moro gen rame kok. Wis udin emu nang oleh. Melang nek didek. Lho. Tunjuk nih. Yo. Oke. Yo terus aduh. Terus. Duk. Alah iwak neh. Ikan terlalu mudah. Lho blok. Yo. Alah telung nyari. Yes. Jos iki wisan iki. Plung. Yo, tarik ikan yang keempat. Wow, kena kutu melayu kabeh nih. Ayo terus duk. Alah iki apa ki ngono? Pucuk aku kalah delok. Boyo iwak neh. Hah? Kok. Lha. Lho, benda lho. Jarene angel. Kaya ngene iki lho. Patang nyari lho. Alah, ikan marah-marah. Angel men. Plung. Sorry Mas Golok. Yo, tarikan yang kelima. Yo duk, aduh. Duk, iwak neh loh. Aduh. Iwak. Alah kayak kamera aku ora tau rek nek ketok iki. Urip to lho, tak terus. Bayi iwak rek bunder kok. Wes. Iwak bolo. Wis rasa gede-gede. Semene iki wis. Masuk. Nek gur mlaku ngono malah enak iwak. Bahaya iki. Mlaku sak rakote tenanan. Iya. Duk, alah iwak neh lho. Lho, pucuk aku hiber iwak. Iwak neh. Sing ngomong benda angel iki sapa ya andek iki. Ngomong karo duduhe. Lha iki lho. Ampase jek enek. Yo semene-mene iki. Semene iki.
Oh. Nah. Nggih, iwak kepiro nggih? 6. Iki golek iwak sing kepitu iki. Geser spot. Yang di sana tadi sudah angel. Yo, bledesnya. Duk, alah ora kena. Tinggal noleh. Duk, lola. Ora iso ngerah lho iki lho. Iwak lho. Kok ngendi? Alah, sore nek. Alah, semene-mene ora apa-apa. Weh, kena nih. Yo, semene-mene iki lho. Bendo. Tolong nyari. Yo. Ora apa-apa. Yo, nah yo. Oke bro, mancingnya wis tak sudahi. Angine yo bantre om. Oke bro, kita sepil hasil akhir. Hasil akhir. Iki oleh pelo iwake gorong ri guys. Iki oleh rebo. Yuh, rongri. Iki sipune sipu plotrekan yo oleh ngene iki. Alah es. Hasilku kurang jarinan. Pok, iwake. Hasilnya suhu. Ada yang bendo. Yo. Terus aja yang bendo. Angel, iwake kurang ri. Lha kan sing wadone ya, Bing ya. Oke, jos.